nesu meneh gue bensinnya tuh oke. Kira gak ardame ya gawe masalah. Maaf ceplosan loh aku ra muni dewe. Ngapa? Ngapa? Iki suasananya lagi arep kondusif loh. Bapak aku ngantek tak jalan pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah aku sembumboni meneh. Loh, ngerti sama mereka nih? Ceng itu kamu cok-cok. Orang, saya ini jenengan tua orang. Mbak orang tua. Apa? Uzur. Banji uzur. Banji. Gue rasa lu ngomong orang nonggon kok. Yeah. Apa-apa arti kawan. Ibu. Ngagim bawa pak. Iya no. Putri Kang Sulistyeng Warni Serihening Mastika Tuban. Apa? Cukup gocong aja nanti kerungu lu dengan lu. Anu tatin kili pasang susuk neng gue nilat. Neng ojo nganti krungu lo. Suket godong ojo nganti krungu juga wae dhewe lo. Sing buri ku disusui nganggo kompor kok. Ya aku yang ngucap. Ya aku kok mulo kok ra. Neng ora mong yo jane bocah yo biasa kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Sing buri disusui kompor. Kok ora nek tungkune apa? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono. Eh tatin. Karep melu sapa? Eh? Ambilan iki. Eh? Sing buri dikeki apa? Aku ora belo-belone. Aku iki kan sing buri kei apa aku krungu? Tegese dinae. Sing buri ne apa? Loh nek buri. Omonge. Sing buri kei apa? Lah kok iso? Lah nek ning buri iki lak ning pawon. Pawon iki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Nek ora nggawa kakek buri wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku iki tetep tresno marang sliramu. Kok panjenengan dadi tresno kalian kula iki? Anak loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane. Wes ora padu. Pancen ya. Aja tok anu to. Iki ya seneng mimin ki ya senengane kok cucuk ae. Cucuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Iya. Aku tak tentrem ke. Kene. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Tak tau dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Ana putra Kanjeng Sira. Jom bundel kok nyocok iki piye to? Lah iya bundel wae nyocok. Iku tuh jom bundel apa ae? Pleci. Oh. Mulanya kokro. Ya kok. Ya terus. Pembela Wiratmaya. Kancane ta Lek, ayo. Tak di. Sarihening mustika tuban. Lampu sinar lan sapoyo.
Mbak Tatin masih ono. Ki mau